Kami mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar Kuda Kencak Sambung Trisno yang dipimpin oleh Cak Gimantoro, generasi penerus Ning Jumaati dari Desa Kalipipu Utara, Kecamatan Sebilangun, Kabupaten Lumajang. Hadirin yang berbahagia, memang bangsa Indonesia kaya akan budaya, utamanya dari stasiun kota Lumajang, penuh tradisi dari kesenian-kesenian Kuda Kencak yang pada malam ini menghibur Anda sekalian. Pirsawan yang berbahagia, Sambung Trisno tak patah semangat untuk menghibur Anda, khususnya pada daerah Kerai dan sekitarnya. Untuk malam ini, Sambung Trisno menampilkan tari kreasi-kreasi baru yang penuh handal dan penuh kreasi, utamanya dari tradisi Jawa Timur, khususnya pada daerah Pulau Madura. Handalan dari Sambung Trisno yaitu Topeng Madura. Topeng Madura ala Ibu. Topeng Madura kembar tiga yang diperagakan oleh Cak Gimantoro. Topeng Madura. Topeng kembar tiga Cak Gimantoro dan Ning Jumaati Sri Wahyuni yang menghibur Anda sekalian. Desa TV ya, anak kota sahur susu. Di ini masih kena nak coba ni ya. Singa le, jasa bakal awak jalan. Mabang awak, mabang dejo, berkat. Aduh, nyaban bu kelebuan. Singa ya, jok sabak kalau otolan, mung kalau otolan bentodus ke Pak Sulas ni ya. Sendang biru belau, sendang merah merah tu jok. Berkat. Hey! Ah!
Boleh kita kiteretan khususnya di adres dan kerai sedaya na hari ke si kocak tari topeng meduri taki sedeti kebanggaan na sabung tresno Aki Pantoro putra penerus ning Jumati Thank you.
sare le ma panas sare panas sare panas sare dari sambutan dari topeng kebar perhatian ki ya penonton segi deja sobat mikir Garuda Wisnu Sayembara. Maka untuk mengawali acara pada malam hari ini kita sambut tari Leak Leak Parun Sumur J. Pikir. Pikir leh. Nonton sama aja mikir. Mendung mentiung katon sumila ranta-ranta wijiling suryo amadanging jagating sambung trisno yo ugo madangi jagate Bapak Irsyad Anik Pak Rudi Effendi sakeluarga sambung trisno nganti dedungo mugi-mugi Bapak Irsyad Anik ugi Pak Rudi Effendi pikantuk berkah Allah Subhanahu wa taala rezeki tebihaken belai ngantos jaumil kumah purwakaning carito ing dalu menika sambung trisno mundut carios sang Garuda Wisnu Sayembara ing dalu menika lampahipun sang Garuda Wisnu jegegreg kados tugu Sinarto mong menggalihaken babakan putranipun dereng gadah mantu utawi dereng gadah bojo mugi-mugi menawi sang Garuda Wisnu gadah mantu ingkang sampun gantos jembet jering ratu wonten ing kerajaan sambung trisno praptanipun sang Raja Wisnu ing palagan datanglah sang Garuda Wisnu alon-alon setiap aduh siap nah ayo mundur mundur siap siap
Jumejering sang Garuda Wisnu wonten kerajaan Sambung Trisno. Pikire yo bungah yo susah. Susahe durung duweni mantu bab anake putri gandrung. Tiang boro dina besok wis duweni mantu iso ganteni raja ana kerajaan Sambung Trisno. Manoleh pangidul mangalor pangetan mangulur perlune nonton mobah musik ing para kawula ing kerajaan Sambung Trisno. Lamun aku ora bakal sabdo marang anakku putri Gandrung, ayah ora bakal kawedar. Anakku ngger putri Gandrung cedhak marang Pun Rama. Pun Rama bakal lam sabdo marang sira. Diderake bab sardula sang gunung anakan gedhe. Lembyane, Nduk. Ayo mundur ore, mundur ore. Bakalam sabdo marang jereng siro. Pirang boro jereng siro cilik temekane gede. Uripmu ana rajan krot Sambung Trisno. Ya uga bungah ora tau nemoni susah. Ning Pun Rama uga susah mikirne sliramu ngger putri Gandrung. Awit siro durung duweni bojo. Lamun besok wis di bojo iso gantine Pun Rama ana kerajaan Sambung Trisno. Mula dina iki Pun Rama bakal woro-woro sayembara. Ndak diwarake marang kawula cilik ana ing Sambung Trisno, dalasan ana ing darah krai kabeh. Saka sapa sing bisa ngalahne Sang Panglima Garuda Wisnu? Ora esuk ora sore wadon. Tak aku sedulur Sinawara Wedi lawan putraku Putri Gandrung. Uga lamun lanang iso ngalahke Panglima Garuda Wisnu, tak dadane bojone anakku Putri Gandrung. Krungu dawuh pangadikaning Sang Raja Sambung Trisno, Sang Garuda Wisnu. Praptanipun meliwis putih ayam jago Sang Panglima Gusewa. Siniwaga ana ing agung palagandan. Amit amit pasang tali mata besinun kuling suan. Ayo ayo bareng bareng eh. Thank you.
jaguk rungokno kang dadi kandhaku ing ngarep aku wis kanake sarembara soko sapa kang bisa ngalahne sang panglima Garuda Wisnu ora esuk ora sore sira tak jawabake marang putraku putri Gandrung sedyalan karep ing dina iki sapa sing bisa nglayani sang panglima Garuda Wisnu aku meliris putih kang nandingi maju ayo maju tanding bareng aku ayo yo tanding kelawan aku hati-hati meliris putih yo ayo mundur lagi yei ojomu pirang-piring meliris putih hati-hati oh tebak dada musuh lorong tokuat nambung oh maju tak cucuk gunggunamu sebrodol wulumu panglima ayo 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 yo ojo nyilip ya adepan-depan sedina begitu tak ada ini we. Ojo mundur sejangka hey. Ayo aduh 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 ingin apa gitu sekarang kurang ajar sang meliris putih kendang rono bebaratan tanding lawan sang panglima Garuda Wisnu mula dina iki kang angka loro mlebuin sarembara sang rojo sambung tresno ayam jago maju kowe ayo tanding lawan aku ayo hei aku musuhmu sang panglima yo ojo mirang-miring ojo mundur sejangkah tanding lawan aku yo tak ladeni kowe tebah dadamu putah getih sang panglima aku kalah karo kowe mundur tak guroni kowe ayo maju ojo mirang-miring kowe ayo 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 aduh ayo aduh sang panglima Garuda Wisnu uga kendang rono bebaratan dino iki kang menang jurite ayam jago siro menang kang dadi jurimu tanding lawan panglima sang Garuda Wisnu mula dino iki putraku ger putri Gandrung kono nyedak marang ayam jago kang dadi bojomu dina iki mula dina iki ayam jago putri Gandrung tak pasane marang sira uga dina iki suka parisuka ana ing taman Madyasari raja dukarajan sambung tresna lawan adi-adimu kabeh lan prajurit ing sambung tresna ya ayam jago sing tentrem adem uripmu marang anakku lan kerajaan sambung tresna tak pasrahke marang sira ya hati-hati aku bakal kondur ana kedaton bareng ana adi-adimu kanthi retaning padang bulan ayo adi-adiku nyedhake iki kabeh sambung tresna Hey!
Kuning Padang Bulan Hang Pertama. Diterusaken lagu yang kedua Lare Wadon saka Sambung Trisno Gendingi Paranti angkatan. Hiso masing kabeh penonton wis padha mendhangetaken. Ya, lagu yang ketiga gilirane wong darah kidul Karanganyar. Sirate jalukane Bapak Irsat iki jaluk mak walon. Lagune hang metet-metet. Angkat yo. Yeah.
turun dari Madura, Cak Gimantoro diiring gending gumpalan pasi sangat. Ayo, mundur. Yang berbahagia, Cak Gimantoro memperagakan sang cakrenyat turun dari Madura. Cek, cek lo. Cek lo, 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 lo. Jalan.